Ada orang yang mukmin sejati, sowan Nabi ya dikei kurma sitok. Niku diambungi. هذه تمرة لمستها يد رسول الله iki kurma tau dicekel Nabi, ora bakal tak pangan, simpen. Ame diambungi perkarane kurma iki tau dicekel sinten? Kanjeng Nabi. Iku akhirnya uripe berkah, mlebu swarga gara-gara komentar iki kurma. Mulane dadi mitos ning Jawa, ana wong nek dikei dhuwit wali, kericik terus disimpen. Ora tau digo jajan, pancen ra cukup. Lah koin mau Rp100. Jajal dikei 1 juta tetep nggo nyate. Mergo cukup. Lah berhubung ngekeki napa? Lah waline yo aneh, ngekeki satu koin, pancen yo awet. Mana aneh. Ya, tapi mulai dulu tuh ada orang yang sama-sama tamroh, yang satu diperlakukan pelecehan, satu dilakukan spesial, macam-macam. Nah, kulo piyambak nggih ngoten niku, hubungan kulo mbek Allah nggih ngoten niku. Kulo nu tiap ngombe nu tak yakini, ya Allah, iki ngombe kok Pengeran. Jadi ini luar biasa, mergo sing maringi Pengeran. Lalu wong gampang dadi wali pas mangan. Pas wiridan mah angel. Mun ajaran ngene kula jajal aku. Mboten, iki mboten guyon. Saya punya hadis sahih dan itu saya praktekkan. إن الله تعالى ليرضى عن العبد إذا أكل الأكلة فيحمده عليها أو يشرب الشربة فيحمده عليها. Allah paling ridho mek kawulane nalikane mangan sak pulukan terus dene memuji Allah mergo iso mangan. To ngombe sak ombenan terus muji Allah. Jadi wong gampang wali ku mergo ndelok tingkat syukure nalikane mangan sak pulukan. Nah, sama tangklet kula, carane piye, Gus? Gampang carane. Kowe nak pas normal, pas sampai turu atau pas normal nyata. Ini kejadian nyata yang dikisahkan oleh Imam Ghazali. Suatu saat Marwan bin Hakam itu seorang khalifah Bani Abbas. Sinten Marwan bin sinten Hakam? Itu khalifah Bani Abbas. Ketemu salah seorang ulama. Ulama ini penasihatnya dia. Saya ini seorang raja, tapi dunia boy kok kurang. Piye carane syukur? Terus si ulama tadi bawa air satu gelas, diminum. Diminum, terus si rajanya ditanya. Andaikan engkau ditakdir tidak punya satu gelas air, apakah kamu beli dengan semua kerajaan kamu? Jadi takdir jenengan saat dunia itu gak duwe banyu. Mana nih banyu sak gelas iki tok. Apa mbok tuku mbek semua kerajaan jenengan? Nah, andai kan nggak ada air sama sekali, hanya ada air satu gelas, pasti saya beli dengan kerajaan saya. أف بملك لا تساوي هذه الشربة. Kerajaan ngono dibila-bila ini, jebule nilainya ra ono sak gelas. Artinya kerajaan sing mbok bila-bila niku umpama kowe ngombe ku syarate mbok tuku mbek miliaran, tetep kamu beli kan. Berarti miliaran nilainya padha karo satu nopo? Sing kedua piye? Diterang. Jenengan jengben nak mati, misalnya Pak SBY lah gampang. Sekarang misalnya Pak SBY presiden sama Ruhin. Engko mbok hitung ora padha. Jumlah yang diminum Pak SBY, Pak Menteri, Pak siapa sampai akhir hayatnya dengan sing diminum Ruhin sampai akhir hayatnya, engko kilone ra unda-undi. Kira-kira padha gak? Jumlah yang benar-benar diminum sama kan? Yang dimakan apa, nak wong sugih presiden terus dino 2 kintal, nak wong melarat 2 piring kan ya enggak juga. Artinya polanya kan sama. Artinya ternyata yang dikonsumsi Pak SBY, Pak Menteri, Pak yang sugih-sugih di Jakarta sama dengan yang dikonsumsi Pak Ruhin. Podo kan? Lho, kowe ora tau tasawuf, mulane ora roh. Aku yakin kowe kedonyan, mana ngajak mikir suwi. Perkara ini biasa kedonyan. Logikanya biasa terbangun logika apa? Kedonyan. Sama kan? Mboten sepakat sama enggak? Sama kan? Mungkin malah akeh Ruhin. Karena wong lalu cenderung nak mangan nganti wareg kan ya. Nganti glegek. Nah, sekarang kalau seneng, tapi presiden kan enak, Gus, seneng. Hanya mobilnya khusus, uangnya banyak. Akhirnya seneng. Dan saiki seneng, ditaker ya padha. Wong melarat duwe dhuwit 10.000, utawa sekedar gak ditagih. Senenge sak apa? Sekedar gak ditagih seneng. Artinya kalau misalnya senengnya Pak SBY atau menteri ditimbang mbek senenge Ruhin, kok ya padha. Jadi mereka seneng nak ketemu konco koalisi. Lho, Ruhin ketemu sofa seneng. Padahal ya padha ora jelas ya gunanya apa. Oh, nek ora ketemu ya goleki yo. Wah, ning ndi? Opo? Kene jagongan, seneng ketemu. Ya sama seperti mereka ketemu mitra koalisi gitu kok. Artinya kok nak ditimbang senenge Ruhin mbek Pak Prabowo, Pak Jokowi nggih padha. Sama kan? Polanya sama. Tapi kowe suwi ra tasawuf, jadi tidak mikir lambat, paham? Jadi karena kesuwen oleh kedonyan napa? Lah, iki tak niku tak tobatno, paham? Jadi kowe nak kepengen ngitung nikmate Allah tenanan. Nikmat itu kan yang kamu rasakan. Sing kamu rasakan, sing nyata sudah kamu makan, nyata sudah kamu, ternyata nanti apa? Sama. Karena misalnya kita kok, tapi nak presiden apa-apa kan kesampean, Gus, nak kula kan mesti kesampean. Sekarang begini. Tentu presiden tidak punya selera ingin punya duit 1 miliar. Kowe duwe selera 1 miliar ra kesampean, nak presiden gampang. Ki goblok nak mikir ngono. Tentu presiden tuh duwe selera, misalnya anaknya ya presiden, ya ora mesti kesampean. Kepinginnya ya ora coplok, ya ora kesampean. Kepinginnya misalnya Indonesia menguasai Asia Tenggara, ya ora kesampean. Menguasai Asia Tenggara, menguasai benua Afrika, ora kesampean. Artinya kalau bicara ada kesampaian, mereka juga punya tingkat kegagalan yang luar biasa. Orang mikir ngene, kadang ngomong melarat terus melarat rasa tasawuf tak didik. Misalnya mikir, tidak presiden menjadi 1 juta kan langsung kasih, Gus. Nah, aku ora kasih. Presiden gak mungkin kepengen duwe duit 1 juta. Goblok ora bar-bar, paham. Paham? Ya kepinginnya misalnya presiden anaknya itu yo. Lah, iku ora mesti sampai. Ora, kadang contohnya wong melarat tuh, saya nak presiden pengen duit 1 juta kan goblok, goblok melarat kok tak uteke, paham gitu. Melarat tuh duit tok wae, ora usah apa. Tak uteke. Wah, ngene tenan, melarat tak uteke, wah. Mboten, iki tak latih ben melarate mboten nganti merambah ke napa? Otak, paham ya. Bon, iki kula terusno sing akhirnya Nabi masalah umatnya, beliau ngendikan, "Aku ngelola umatku kaya wong duwe unta berot. Wong liya nulungi, malah unta iku tambah ber. Berhubung sing duwe ngerti carane nundukno." Intinya Nabi be umat-umat sing ngecewakno lah. Beliau yang punya seni, punya rifqah, punya rahmat sing dadekno sing rapati seneng lah dikelola. Jadi tambah nopo sen. Jadi Nabi intinya ora duwe adat nak kecewa terus mutung. Nak kecewa terus nopo? Terus konsep kiai ra perlu dibantu wong liya. Nak dibantu tambah ruwet. Nak dibantu tambah nopo? Iki sirine, karena ono kok kados kula nggih kiai, tapi nak misalnya wonten tiyang, kula nggih nate lho ditawani donatur. "Gus, saya ini punya uang sekian dari Arab Saudi. Jumlahnya hampir miliaran. Kalau Gus Pak mau membesarkan pondok, ini tak sumbangkan." Pikiranku ini, aku nggawe pondok ben wong seneng Pangeran. Nak nganti fasilitas ku akeh terus wong seneng fasilitas, kanggo aku musibah. Kowe ora usah melo-melo, aku kiai luwih roh timbang kowe. Rohku duwe, ya iku terusno roh duwe. Bukannya saya anti pembangunan, enggak. Saya punya teori yang saya yakini. Ciri utama ulama itu da'a ilallah, ngajak ning Pangeran. Meskipun saya tidak menentang yang cara pandang fasilitas baik akan menghasilkan produk yang baik, itu urusannya dia yang berpaham demikian. Saya tidak termasuk orang yang berpaham itu. Kiai lebih tahu. Paham ya? Mulane sampean keling ya. Kulo nate, tapi sampean jangan niru saya. Kalau ada yang nyumbang, terima saja, kalau uangnya banyak, terima saja. Oke. Dan ini cerita yang pernah saya alami. Lho, kula nu nate lho tersiksa sampai hadis man bana masjidan banallahu lahu baitan fil jannah. Sing bangun masjid, bangun ora itikaf, sing bangun ning masjid. Niku dibangun omah swarga. Aku sakit gerak-gerak itikaf terus ora tau bangun. Engko nang ijek menang sing bangun tapi ora tau napa itikaf. Wah, iki hadis kok koyo rada materialistik, tapi karep mikir iki piye gitu. Saya ini kan penggemar Rasulullah sejati. Tak sholat istikharah, maksudnya Nabi ku piye? Ternyata saya dapat jawaban itu lucu. Dibacakan ayat. Pokoknya seakan-akan dibacakan ayat awaman kana maitan fa ahyayna wa ja'alna lahu nuran yamsi bihi finnas. Begini jawabannya. Sekarang misalnya Rukin sugih, sugih gede, terus dia masjid mewah. Tentu keinginannya Rukin kalau masjid ini dipakai Jumatan, dipakai jamaah, dia dapat pahala banyak. Oke, kita sepakat. Gara-gara ada masjid, fasilitas sesuci, orang sholat nyaman, dan sebagainya. Kita sepakat kan? Oke, sepakat. Sebab itu Rukin layak, banallahu lahu baitan fil jannah. Tapi pertanyaan berikutnya, Umpama ora ana ulama sing marai carane sholat bener, berarti malah jadi aliran sesat kan? Karena semua yang sholat di situ dengan cara yang salah. Sesucinya dengan cara yang walhasil ning ngipi iku wis hake iku sing rido tukang dandani carane kelakuane wong ora usah kepengin gawe masjid. Lho makanya saya di mana-mana itu marah. Saya ngaji di Bojonegoro kemana-mana marah. Wong saiki wis goblok masal. Ketika orang bisa haji, pasti yang dipuji-puji itu yang uang. Gara-gara tiga duit uang 1 juta, aku bisa haji. Oke, kita sepakat. Gara-gara ada uang 1 juta, kita bisa haji. Kita sepakat. Tapi apa artinya 1 juta aku iso haji di Mekah? Terus cara tawaf salah, cara wukuf salah, cara sa'i salah. Sido gak sah haji? Gak sido. Artinya uang ini hanya mengantar Anda neng pesawat, neng hotel. Tapi kaifiatul ibadah tetap bergantung ilmu. Mulane kula nggih matur nuwun. Sampai mati kula nggih matur nuwun, sampai sing ngamal teng kula nggih matur nuwun. Tapi kula tetep GR. Nak sing ngamal ning kula kudu luwih matur nuwun mbek aku, perkara gantung saya, gantung ilmuku. Aku pokoke fair, iku ora urusan sombong. Tapi proporsional apa? Proporsional. Lha ya apa artinya masjid Mekah mewah misalnya? Kalau kefiahnya tawaf salah, sa'inya salah. Jadi aliran sesat kan? Jadi aliran apa? Wong kaji wis terkenal ngeten. Niki mungkin Kiai Misbar atau krungu cerita. Sing cerita niki putrane Mbah Sahal, Gus Rozin, Lek Rozin. Pas Mbah Sahal kapundhut kan keluarga do kumpul, kula, Gus Yofur, terus Lek Rozin banyak. Ternyata beliau-beliau yang sudah kiai besar itu kan do KBIH. Iku yo cerita unik-unik. Dadi ana wong bar sa'i dinteni ora teko-teko. Ternyata apa? Saine ping 14. Jadi nyongkone iku sak tangkepan iku sitok. Jadi nak 7 ada dadi apa? Ping 14. Kok boten barbar jenengan? Lah ping 7 wau kuwasa tiyang ampun leren, kula dereng pikirane dekne iku berangkat sitok, mulai sitok. Berarti satu. Apa? Lah sing dadi guyon niku ketika si mutawif iku takok. Bareng ape tahallul iku. Sopo sing nggawa gunting? Kowe nak pakaian ihram dibuka, dekne nggawa sak sing apa sae kathah, jupuk gunting. Niki tenang. Kabeh astagfirullah, dadi mau katokan. Katokan ben ngetaki napa? Piye gitu. Lah yo umpama ora ono iku sing ditunggoni ulama ya ono sing katokan cekak ono. Lah cerita sing kedua yo gak kalah lucune. Kula nu gadah jamaah, sing cerita ngomong ketua KPI, malah lucu meneh. Bareng pas nguyuh niku astagfirullahaladzim, astagfirullah. Kiai ini kan wong alim. Ning jeding ora oleh nyebut Allah, kok iku ning jeding bengok-bengok apa. Astagfirullah. Perkarane ndekne sebagian ikhram jebule cek katokan. Lah roe pas buka nguyuh. Akhire bengok-bengok ning jeding astagfirullah. Bareng dicelok ana apa-apa kula katokan iki. Lho bayangno mung ora ana ulama kejadian gitu malah. Lah iya mulane saiki sing wis ulama ora usah bangun masjid, ora usah bangun madrasah. Cukup benarno prilakune manusia disebut nuray yamsi bihi finnas. Nanamkan paham sing didadekno nur. Finnas ning atine manusa. Nek sing ra ulama kudu melok bangun. Paham? Nah sing ra ulama ya ora duwe dhuwit, mikuli boto ben. Paham? Dadi jelas aturan mainnya napa? Nak ra iso kabeh aja drengki sing ngimami, paham? Kadang yo ora wis ra kabeh jek napa terakhir duwe napa? Drengki. Iku salah elek wong wis ra urun. Napa?